Halo pemirsa, ketemu mana karo channel Malekini Keluarga Sederhana. Alhamdulillah pemirsa yo, iki mae dapat rezeki dari hamba Allah. Jadi buat Jumat berkah. Iki mau mikire mae iki sakjane arep tak gawe makan bersama. Cuma kan ora keburu pemirsa. Kemungkinan kok nek sore iki yo wis padha masak dhewe-dhewe jarang ana sing gelem munggah mendhuwur soale omahe mak iki paling dhuwur dhewe. Jadi mae berpikiran lagi mending dibagi-bagikan dibungkus kaya ngono lho pemirsa engko dienggo takjil di lampu merah. Lah iki berhubung persiapan mae mau masak. Sak matenge pemirsa pokok iki engko matenge jam piro ya wis kuwi dienggo takjil. Lah nek matenge rondo awan ya alhamdulillah. Kemungkinan sore pemirsa soalnya ya mini iki mae urung apa-apa. Iki mau mae ana keperluan sedikit sampai jam antarane jam 11-an luweh pemirsa. Jadi iki mae lagi acak. Tur yo mae sendirian lagi pemirsa yo soalnya gak penak mae ngrepotno wong soalnya mae gak tahu direpotno wong. Jadi yo menyadari mending dimasak dhewe kaya ngono. Beda nek isolir gumanti gentenan ya pemirsa dadi padha penake. Dadi iki ya mae tak masak dhewe ae lah ya pemirsa. Kaya ngene persiapane mae. Masak asem-asem ayam pemirsa yo le. Wortel, terus iki bumbune pemirsa sesuai selera masing-masing ya. Nek mae tak kai kunir, tak kai jahe, tak kai laos, iki engko ana sereh. Urung tak jupuk ana salam. Daun jeruk mergo ben gak amis. Iki urung tak potong-potong. Lah iki urung tak rajang pemirsa yo, tinggal ngambil serai sama daun jeruk. Diruwajang kabeh. Terus digowongso ngantek wangi. Baru masuk ayam. Iki bawang putih urung. Ben ayu warnane merah. Hijau, kuning. Merah, kuning, hijau. Hilang yang biru. Saatnya kita masak, bawa ke belakang. Nyalakan kompor di starter. Wis. Dong. Oke. Udah komplit, tinggal dimasak. Sayang, aja berisik. Tuh, iki bumbune.
sing dicemplungno. Lah iki yo ngono ben gak anu komplit amit. Tuh. Iki ayame 2 ekor ayam. Rong irus lah ndi yo. Mare iki mang lho jupuk kuwi. Gak nyandak iya kene gak nyandak. Gak nyandak ya diterterno ning omah. Nek lah nyandak. Kok sakjane sak nyandake lah kok di. Nih. Sak nyandake lah. Kowe butel sego. Nek ora. Ini guys. Ini guys. Apa yang kuciduk aku kuwi. Sampai ngumpleh lho lambene. Kamu itu kan ngerot datang Pak E. Harap kon ngewangi mae, Pak. Oh, ndak ke asin di gak duduk. Kalau mepet, guys. Mari iki mang acarane apa? Njupuk beras mang lho. Kita. Dadi iki wis pas magrib. Iki lampu merah. Mana atane ora. Udah mlaku. Apa iki urung atus iki. Malah atus urung atus wis ganteng. Apa-apa sing penting wis dijerno. Tekan lampu merah kok sepi yo. Kan ning toko lu mak rame. Apa rasanya bener capek? Waduh. Wis iki amanah ndang dinose. Anak-anak pacaran kalau mau Pengen ah? ora. Pengen nanti mau pacaran ya. Wong mudi mudi. Ya lemen kene brondol dhewe lali marang kowe teman. Yo mang cepet-cepetan mare ya deh. Gak mana lo. Kilo tukang beca. Iki lho. Alah, doh mah. Apa ya numpak banter cah. Ayo. Numpaknya aja banter-banter. Nah, ini lampu merah sepi.
Lagi lho. Oh, tukang beca. Lah iki lho kono. Oke. Kowe moro rene. Ora ora iki preman. Hah? Iki preman ngono nonton. Harus ngelompok ning kono. Lagi lho sih. Bapak Halo. jangan dia. lagi wong Mas. Kon kersane. Pagi mana? Iku Mas. Aduh. Makasih kalau kawan. Iko lho ndi kono. Bapak mau terus dere. Bapak ini. Cep ora. Alhamdulillah ngene iki lho nek gugup alhamdulillah nglumpuk. Awas hati-hati. Kalau di oke. Iki lho ngarep. Tenang wis, wis dipekno. Ya wis ayo rono. Sik. Wis iki nang wis. Wis dijupukno ibu kamang lho. Alhamdulillah. Alhamdulillah isek anu. Isek ngatasi. Gede wong. Heh? Gede wong. Heeh. Raine kumut-kumut 200. Gak apa-apa. Sing penting amanah wis diderno. Niate wis gol. Nah, ini kan kuwi iki. Wis. Aku dia menangeu sama. Hah? Dia menangeu. Nggawa 1000. Ya. Susuk mango. Ya. Alah. Ora apa-apa. Cepu metu tuku ora iso. Gak usah. Alah. Iki kok anu di nanggung le. Alah buka warung. Marai. Tak wong ya. Hah? Tak ya. Wis balik. Hati-hati. Hati-hati. Rene kan gak mungkin. Hah? Ndi? Badhe to? Ora mak. Nek kok ora rene kok. Badhote ora mlaku teh. Iki lho becak. Ora, yo. Sana ora. Kuwi becak no. Ayo sana mau. Ya Allah. Wah, isek nom. Lan memang lo yo isek nom-nom. Angkarane grobol lah. Ini dewe-dewe.
Iya nek gak sak jalur repot. Lah iki loro. Pak pun buka dereng, Pak. Buka dereng. Pun iki ngasang mboten? Ya asal yo. Kali iki. Atur suwun Mas Nggih. Nggih, gampang. Nggih, matur nuwun. Alhamdulillah pemirsa udah habis pulang. Ini mepet banget. Jadine ya digawa ning cepu langsung habis. Iki karek beresi pemirsa ya. Ini terno ning gone lek mesek ya. Tinggal ngasih tetangga dekat. Nah, potong-potong. Oh, ora sedeng. Wah, anu perang. Ora sedeng cekel sama. So. Bisa perang. Alon-alon. Alon-alon ya. Semuanya tak adus ya. Iya. Guys, awas nih ketumplek loh. Utah orang ini.